Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, saring kula Filzak Nakamilia. Waktu iki kula badhe maringaken wartos beno ingkang ungaran Rebo sekawan Januari 2023 wonten Ungaran Semarang kedados beno kalian keinggilan setunggal meter. Beno menerjang laladan Ungaran Semarang. Area margi ageng pemukiman lan sekolah dados imbas beno. Kados ingkang kedados wonten ngajeng MTSNU Ungaran, lebet pinten-pinten video amatir ingkang kasebar wonten media sosial. Beno ingkang warni coklat menerjang saha mangenangi margi ageng. Mila damel margi wonten Ungaran boten saged dipunlangkungi dening kendaraan. Amargi toya dugi keinggilan langkung saking setunggal meter. Boten namung wonten area ngajeng MTSNU, beno ugi ngalanda area ngajeng SMA Negeri 2 Ungaran. Bab puniki ndadosaken para siswa saking SMA Negeri 2 Ungaran ngentosi jawah mantun, alih-alih mantun lan angsal wangsul dhateng griya. Malah kathah siswa ingkang kejebak lan wangsul kantun. Wondene salah setunggal rekaman video ninggalaken wontenipun genangan toya cekap deres lan inggil wonten area margi enggal. Wargi ingkang sempat ngerekam kedadosan ketinggal mangekaken pengendara benten kangge boten nglangkungi arus toya ingkang cekap inggil. Dipundungi menawi pinten-pinten titik beno asalipun saking meluapipun lepen. Dipun ngertosi toya ingkang mangenangi lan permukiman ketinggal surut ing tabuh wolung dalu sanadyan kados puniku. Taksih wonten bekas genangan rupinipun lumpur lan toya bekas beno sederengipun. Semanten wartos dinten menika lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.